langsung jumangglung. Balungan yo. Mangga Bu. Dipun wangsuli nanging kula mboten nyuwun mawi gangsa. Kula nyuwun mawi sumanten tok kemawon kok kowe sonten wae kok suwantene rada ora patiya ketara. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung mumandang ngebeki sacroning pratlan sak terusipun ning iramane rada sesek. Mangga. Setunggal, kalih, tiga. Ya. Bagus. Lesung jumenglung maneker mangungkung mumandang ngebeki isak jroning pratlisan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok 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 tok. Genti kanca-kanca rumangsaku anggere swasta kok do mlempem ora. Mangga saka ngempul saka kenong tekan bonang ayo. Cek. Ayo to, Dok, nyengkuyung karo Mas Herendaru Juniaji. Supaya entuk pasaran ana ning daerah Kulon Progo, mangga. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung, sruimbal-imbalan. Bagus. Lesung jumenglung, maneker mangungkung, mumandang, bebek isak, sruning pratisan tok, tok tek tok, tok gung tok, tok tek tok, tek tok gung tok, tok tek tok, tok gung tok. Sip, seneng aku nek do semangat ngene iki sih do melek ngono. Tenang wae iki engko nek nganti panitiane mireng ra ya wah wis do semangat yo gawe kopi yo gawe kopi. Wah. Kok kon nyanyi kok do ora ono suarane? Wis wah wis kebacut gawe kopi wis kaya uyah kaya uyah. Men do kecerit. Ayo saiki di seling-seling Mbak, Bu, Mas, Pak. Menawi tangan kula minggah menika panu ingkang nyuwanten putri menawi medun kakung. Tembange langsung jemlung kaya mau. Monggo. Ru, sing ramune dicatet, Ru. Kowe kudu ngematke sapa wae sing ramune. Ayo, Ru. Opo? Wis arep. Ya, siji, loro, telu ya. Sip menika kompake ngene iki lho. Arep ming kanca tok cek tok cek tok gong iki. Nyatane nek kompak ya dadilan apike. Udurmu menyan kok, Nduk? Kok marah watuk. Oh, dikutuki nang kono kok. Ya, siji. Saiki limedhot saya sithik, siji loro telu ya. Langsung jumenglung. Langsung jumenglung.
Sip. Dicendhake neh. Nah, yo ben nang ketok le trampil kok 1 2 3 yo. Sidane kebablasan napa? Kompak tenan seneng ae. Coba saiki tak jodhokke siji-siji ya. Pesinden 1, pengrawit 1 kaya ngono. Nek ming bareng kowe iso wae ana sing ming men melu cangkeme kancane le mangap. Ayo saiki Tiwi Hana Pertiwi. Ayo saking Temanggung. Tak mungsuhke karo sing ngempul, sing ngegong. Ayo, wah, jan. Ayo, ayo yang gripis. Wah, sing ngegong kuwi jan nyopir ngawure ra jamak-jamak. Wedan ta. Aku ora iso turu disopiri sing ngono. Anggep iki sing digawa kira ndek anak bojo apa piye. Wes ora. Gronjal barang diterjang. Nganti sing gender nang mburi. Watu yo. Gusti Allah. Ayo, Vi. Nek tanganku munggah kowe, nek tanganmu medun sing ngegong. Seru lho, Lus. Wah, ngono sing tak karep iki semangat ngono. Siap, Pak. Siji, loro, telu, ya. Lesong jumangglong, seru imbal-imbal. Seru. Sajroning pra gong tok tok tek tok tek tok gong tok tok tek tok tek tok. Sip, ngono wis tak karepe semangat. Pokoke nganti biar ora kena ngremke mripat. Nek ngantuk carane ngene, nek ngantuk ki aja merem kabeh. Merem siji sik sak jam. Engko bar kuwi sak sing matane kiwa wis ra ngantuk, matane tengen turokke sak jam. Kuwi dadine lan apik. Ayo saiki Rita. Nah iki. Rita karo sing gender. Wah iki. Cocok iki pasangan. Rano Karno Lydia Kando. Rano Karno kok andeng-andenge nang untu. Pindah. Jawi anu itu menake wah wingi anu apa topike apik nang mburi karo aku. Oh kae iki senengane ngono. Ayo Rit, nek tanganku munggah wedok tanganku medun lanang. 1 2 3 yo. Lesung jumangglung seru imbal-imbalan. Lesung jumangglung maneger mangungkung ngumandeng ngepeki sajroning prat desan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 tek tok. Kasar Pak. Sapa? Tak geter. Oh, geter iki mbok ya alon kok ya. Kuwi iki ra gelem dikasar kuwi. Kaya nek ana tok tok kuwi tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok ngono. Rada diantal-antal ngono lho ra. Mumpung susah cilik kok tek. Tek. Ayo ora tahan. Coba Neti karo sing ngendang coba ayo. Wah edan. Ayo bar nembus e. Mulane ning Sumatera kok kendang lurus ditabuh bareng. Saking mempenge jarine tenaga kuwi tak entek-entekke. Mergane mbek iki opahku akeh di gerene ayo net. Langsung jumenggelung Mas, nganggo Mas ya.
langsung jumeng blong mas. Nah, terus mantri seru imbal-imbalan dik. Nah. Eman ketok mesra. Men ketok rumaket. Keakraban iki ketara. Wah. Eh siji loro telu ya. Langsung jumeng blong mas. Imbal-imbalan dik. Lesung jumenggleng mas maneng karo mangungkung dek ngumandang mas angebaki dek sajroning pradesan mas tok tek tok tok kung terus malah nyengenges terus lho kok ada terus-terusan iki kaya salah siji sing ngakon wae. Saya ngakon kini tipe mantri tok wae ora. Saya siji terus mas, ora. Saya siji terus. Ayo ora, gayeng ayo. Saya ngakon kini jiwa ya pras. Terus mas, ngono. Ngono. Wah, cara kompak gitu. Ayo, pras di Wirotusio, ayo gawe. Ayo iki terakhir iki ayo. Apa iki dilarang kerengan lho ya, dilarang kerengan lho. Kone nesu terus doan teman-teman yang panggung wegah. Ayo gali lanang musuh gali wedok iki. Yo siji loro telu ya. Lesung jemeng lembu. Seru imbal-imbalan pak. Tua do tua iki. Maneker mangungkung pak. Waduh, ganti nduk. Mau wis buok ganti nduk. Ayo ora sang gondok, ora sang gopak, sing semangat wae. Ngebeki tus. Ada kurang ajar to. Iki kuwi wong tuwa e tus-tus ora. Kok anggeban jeblok apa piye tus. Wis ah. Ono suwe-suwe saya gundul sak kepenake dhewe ora. Neno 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 neno. Monggo kula suwun semantenipun Mbak Wahyu. Jian gelungane saiki jan. Solo iki saiki usume wis kaya ngono kuwi sinden Surakarta wis nganggo tikusan kaya ngono. Oh sing gender wing alam apike yo, apike. Ngendar iki sapa-sapa di alam. Ayo guys. Sing gendari setengahane mengkurep. Ayo yo. Mong le sunge aju mah piye apik sehat-sehat kabeh bojo sehat omah tentrem anakmu anakku ya apik kabeh sing barep wis lulus SMA bu ya arep tak lebokke ning universitas utawa ning kampus oh apik kuwi tegese arep bapakne kuwi ngelmune ming cendhak arep bapakne kuwi pasinaone ming cendhak ning anake aja nganti kaya bapakne. Yen perlu nonton tembungan taruna ngungkul ana bapa. Betul. Mula arep aku wong bodho aku ora iso maca nulis ning anakku kudu pinter, anakku kudu dadi sarjana. Oh iya. Sing lulus SMA nomor 1, nomor 2 lulus
SMP. Weh, arep mlebu SMA. Betul. Nomor telu, kelas loro SMP. Nomor papat, kelas 1 SMP. Nomor 5, kelas 6 SD. Nomor 6, kelas 5 SD. Nomor 7, kelas 4 SD. Anakmu iki piro kareng? 12. Loh. Kok ora melu pemerintah, KB pemerintah kuwi lho. Pemerintah kuwi wis mencanangkan urip sing apik kuwi keluarga berencana, anak loro wae, wedok-wedok, lanang-wedok, lanang-lanang kabeh padha. Kudu salahku, Tru, aja nyeneni aku sikek. Asalé sapa? Mbok ya bojomu iki kon kabeh. Wis. Aku ki wis ora kurang-kurang akan bojoku. Milion nok, milion nduk, milion bu. Arek kabeh apa? Kabeh suntik bojoku kuru awake mingkari balung kalu kulit. Terus wingi jajal kabeh pil. Tuku pil ning apotek. Ha iya. Ah karang Mbak Yumu ki nek deleh sok lali. Heeh. Deleh pil sak nggon-nggon. Pile totoli pitik. Pitike ora ngendhog Mbak Yumu meteng meneh. Kuwi lho pasang spiral kuwi lho. Wis kuwi ya marahi Mbak Yumu ora betah, limune wis ora ngrasake ora nyaman. Nek sing wedok ora gelem pak kasang kabeh, sing lanang kabeh. Ah ya kuwi sing marahi aku, anakku ndridi lho keh banget. Sebabe ya aku sowan Pak Dokter to. Pak Dokter lajeng kabeh. Nggih, monggo ngangge sarung mawon. Nggih, matur nuwun. Mulih aku mampir toko. Toko sarung cap gajah duduk kae loro. Tak nggo turu bojoku, nek pirang sasi bojoku meteng. Aku nesu-nesu ning dokteran. Pak Dokter sampean lulusan pundi? Ngapusi ale kula jare kula kan tuku sarung, kula pun tuku sarung kok bojoku lo meteng. Terus doktere muni, sarunge kaya napa? Kaya niki. Walah Pak Gareng, sarunge niku mboten kaya ngoten niku, sarunge kaya niki, kaya ngeten niki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oh, terus nggih. Ha nek kaya ngeten niki le nganggo teng pundi? Terus karo doktere dilebokke nggon jempol. Teng riki niki. Oke, aku tuku papat. Nah, jempol tangan loro tak nggoni kabeh, jempol sikil loro tak nggoni kabeh. Turu Mbak Yumu meteng meneh. Aku nesu nangone Pak Dokter. Sampeyan dokter pancen ra iso dipercaya. Cethok ngenten iki kon nganggo teng jempol kula nggo papat kula nggoni kabeh kok isih meteng. Doktere malah guyu. Nah, terus walah Pak Gareng. Wong kok bodohe ora jamak-jamak. Lha kang nggone iku teng riki niki, doktere mbuka gambar terus ditutuke teng riki niki. Wah, mbok ya sing cetah. Bar kuwi, wah wis aman nganggo terus aku. Ning omah ya tak nggo, ning sawah ya tak nggo, ning pasar ya tak nggo. Ben aman kok. Ha iya, ya syukur mulane sis kuwi di estoke tak andani ya, Rek. Sing jeneng anak akeh kuwi rung karuan dadi srana mulyane urip. Ngono. Ning anak loro wateng ning golo wentas sing apik, sekolahke sing apik, bapa biyinge ora kebot kabotan ning ragati, bocah kuwi iso nyuwargake wong tuwa, mikul dhuwur ndem jero karo wong tuwa. Ha iya. Piye kowe, Gom? Apane? Ayo ngomahmu. Welo aman. Iya syukur. Bojomu? Pengestune sehat. Anakmu sing barep? Anakku sing barep lulus SMA. Weh. Lanang apa wedok? Lanang ki arep mlebu ning kuliah. Oh iya syukur. Wah, arep apa bapakne rada petuk ning anake kudu sekolah. Sing dhuwur aja nganti mirang-mirange karo bapakne. Heeh. Sing nomor loro wedok. Kelas loro SMA. Arep munggah kelas 3. Ora truk iki. Ketoke ra munggah iki. Lah ngopo? Meteng e. Kok iso? Karang ya pergaulan bebas ki jaman saiki jan wis nek ndek anak wedok ki nyemelangi deg-degan tenan. Anak wedok ngancik SMP kelas 3 ki nek ora diawat-awati jaman saiki ki truk wah nyemelangi tenan, ngedeg-degi wong tuwa. Contone anakku kuwi. Oh. Ora ngerti le dolanan, di ngerti-ngerti mulai njaluk dipitoni apa ora judeg sirahku. Oh ya kuwi wong tuwa le. Gawe cara ora kurang-kurang nek wong tua menging wong wedok dolan mengko darani wong tua kolot. Ning nek diculke sak nggon-nggon mulih doting plenting. Ha iya. Wah, lara ati aku. Ning sing lanang wis ketemu to? Sing apane? Lho. Sing tumindak
ora sak mesthine karo anakmu kuwi. Minggat e. Kuwi sing marai aku bingung, sing nek lahir piye yo. Kowe wae opo piye rek tak ijapi? Gah. Bathukmu ora. Kowe iki ponaku dhewe kok kon ngijapi ora. Kowe ketok cilik lho, kowe ketok enom. Enom dengkulmu kuwi. Sing cilik gong. Wah, nek sing cilik iki calon seniman, budayawan. Weh, ya syukur. Umur piro? Umur 5 taun. Nah, kali ra jamak-jamak. Sing cilik iki. Heeh. Wah, wis jan marahi stres. Oh. Nek karo aku jan wis ora ndi wedi babar blas to. Oh. Apa ya to nek gugah aku nganggo sikil kok. Nggon sirah ditendang gong, tangi gong. Gong ana tamu kae. Aku ya tangi ya, nggih Pak, aku ya ngono. Malah kuwale. Ya kuwi karang ya an embok kae panjalmane ngopo kae. Ngejak adus nang kali. Yur, aku ro anakku nyemplung kedung kabeh. Ayo. Terus anakku nantang aku, ayo Pak, suwe-suwe nang nyilem. Oh iya, anakku nyilem slep, aku nyilem slep. Dae iki mentas. Katok lambiku go bali. Ah terus awes aku ngenteni tekan surup nganti peteng kae kungkum terus. Ora nggawa apa-apa. Terus aku surup peteng kae brangkangan brangkang griming-griming turut galengan kae. Oh to, ora nganggo apa-apa. Ayo. Aku bojone gawreng ki liwat. Aku terus mengkurep. Mandek to bojone gareng ki. Aku mengkurep ki dhewe mandek ning dhuwurku, aku ning nggon galengan to. Heeh. Iki kok ana bulus tekan kene iki. Terus lho bulus kok kok ngene nganggo garane oncor kuwi diwalek aku. Aku ya manut wae, aku ya melekar ngono wae. Lho bulus kok duwe telale muni ngono. Terus melayu aku melek. Wah. Glundung pringis muni ngono terus girap-girap melayu. Ya sesuk diwulang digula mentah anake sing cilik kuwi mbok menawa iso turun karo bapakne. Ah iya. Pancen arta gula mentah pancen arta didik supaya iso nurun karo aku terus haus mospro undu-unduane nek randu anak sing gegulang gon seni. Ayo arepa bapakne pinter seni iki rasane kaya ora ana sing nyambung. Ayo ya sapek kowe gong digula mentah anakmu sing kaya ngono kuwi. Reng apa ayo seneng-seneng mumpung gamelane dijereng mumpung sindene pirang-pirang ketembangan suka-suka pari suka karo aku. Oke, ayo are nantang apa kowe? Aku sik pok kowe sik. Aku sik sing tuwa. Oh iya. Nembang sing kepenak. Aku yahine iki nek ora metu gatik glinding pok ler kambang ki rasane ora nyes. Aku yahine iki nek ora metu tembang sing jogete kaya rujak jeruk apa dendang Semarang ora nges. Wah, aku yahine iki nek ora metu sego ora nyes rasane. Tak kampleng kowe ora orang sirisenke sesok iki diparingi ora sak iki sesok kuwi mesti ana paling-paling jenang ora iso kiai kene kok jenang kiai kene iki ora sak ora-orane gule gule kobis wae padha wae ayo reng yo tak nyuwun gatik glinding. Oh iya. Sing nyekar Wahyu. Rak, Wahyu wis biasa iso. Prastiwi utuk. Piwin tuk. Tatin lan aah kuwi menajar gatik glinding. Neno-neno neno. Neno. Kok diprotes karo sing lanang. Sing protes, sing lanang biasane nek rampung ki terus protes karo aku. Nek dadi niku ampun kok nindeni gatik glinding, Pak. Niku kok nindeni sampak mawon. Ayo, aja sok adu-adu kok. Mbok dilongi ning kaya ngono kuwi. Ya muga-muga iso ya, Tru. Ketoke ora iso nek kowe. Heeh. Aku senengane mengkurep Pak. Ha iya. Cetoe le crita iki jan tanpa tedeng aling-aling. Andekno diumpak ya malah bangga.
Ayo wis ben ngarang ya wong. Ketoke tuwa ning jane kuwi mbocahi wong. Sok aleman. Ya. Ya din. Neno-neno. Kinopita. Saksikan pergelaran wayang sehari natas dengan lakon Romo Tambak besok Jinggianti Wonosobo. Dalang Kitu Sio gelem bawangnya woy ra gelem tak antemi pokoknya gelut neng kono. Woy iya woy ben tak jajale kadek dayane. Ayo ayo kayak apa terus Mano amprit prit pating cruwit wit calu Tani parine asrut sial sik sik ngempul ngrasake tenanan nek ya guyu kit mau mesam-mesem ayo yo mano petet ti pating cruwet diet raram pangan rancang turut ngapang ngerempos sepirang-pirang walau
arenan. Ganti kowe. Aku. Tak nembang rujak jeruk ya, Reng. Rujak jeruk ya kena. Dipindah menyura. Sing nembang tak nyuwun rada nyeleneh ning muga-muga tekan suarane. Sapa? Kakung. Ayo, Mas Tusio. Men. Bedhok ndrandang ngentrang-ngentrang. Ya, Mas. Bantas suara. Kok netolet takkan rasni. Biasanya cakepane ra kaya ngono kuwi, Truk. Ha piye? Mbok netolet tak gajuli. Wah, ini melangi. Di jurus tangan loro ini, so bitu-bitu. Ya. Lanang kabeh wae. Pak netole aja. Ya. Netole aja nyelang. Ketoke ngono kuwi krungu swara guyu disimpen lho nang otake Pak Tusya. Sapa sing guyu iki? Suarane ketok ra mangkal, sesuk dijiotos. Kucang kurang ya. Apa kang Gati terus ya. Thank you.
Dijogeti ngene iki ora rasane kurang gagah wong petruke wong dhuwur tangane dawa sikile jangkae amba kok ora joget wayang. Nah aku nek nembang ya sing kepenak sing nyemek-nyemek sambil lingguan iso liyer-liyer wong tuwa kaya aku wis ora. Ayo saiki mingkari jatahe Bagong. Ngoyak wektu, Gong. Oke. Ngoyak wektu. Singkat padat wae ya, Dr. Oh iya. Sing gayeng tur sing singkat tetembangane ndak lak wektu entek. Ha. Arep mbak apa? Donge arep mau ning toke saiki ora masalah.
Oh iya. Nembangnya apa? Anu, aku tak nyuwun gelang alit. Oh iya. Sing bawa tatin. Udu iki diganti. Oh iya. Coba njajal Agnes sing bawa. Gelang alit made in Agnes anak wedok iki. Oh iya. Men pengendang jaipange men nyambut gawe. Pirang-pirang dina iki fotone turu terus e. Ha iya. Semendhe nang ketimpung. Aku anggere nyawang fotone iki terus ati keloro-loro. Amargane kapusan aku. Ya. Mambiat maya saramban wae gelang alite ndak. Dok saya. Ha iya. Sesuk isih nyambut gawe. Mampiat mayat eman so soarane gendeng belambian. Sok ngene iki anggere ana jugangane si Banyu tak pancingi. Golek bethik nganggo topi. Oh, ben ra kono. Kancane sik nyiter sik ngendang kuwi. Oh, sing nyiter kuwi ya doyan bethik. Doyan. Sing ngendang kuwi pokoke rombongan golek bethik nang daerah kene iki akeh gedhe-gedhe to. Oh iya. Sesuk omong Pak Lurah nek wis akeh gedhe kon ngebel awake dhewe. Heeh. Yo. Glum-glum. Ah!
wis kelakon semene lambat raya ana basi sire